memberi mahar pakai surat minal Quran dianggap khususiatan sebagai keistimewaan, kekhususan. Iku khilafun isih khilaf di antara ulama-ulama fikih. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa min dzalika ay min dzalikal khasa'is khasa'isur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lan iku setengah saking mengkono-mengkono keistimewaane Kanjeng Nabi tarkhisuhu utawi anggone memberikan keringanan. Tarkhis itu kaya qasar, jamak itu tarkhis bagi orang-orang yang musafir. Ada pengurangan rakaat, mulanan. Jadi keringanan, pemberian keringanan Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fin niyahati dalam niyahah. Niyahah itu meratapi orang yang mati. Dengan Arab itu untuk tanda orang itu dihormati atau dicintai orang itu nek keluargane ana sing mati, ana sing niyaka, ana sing meratapi. Dadi nek ana wong kepaten keseripahan kok gak ana sing nangisi, gak ana sing apa jenenge meratapi. Wah susah ra karuan. Mulane lalu ada persewaan, rental niyakah itu. Jadi orang wedok-wedok pakaian ireng-ireng itu diongkosi kongkon meratap-ratap gitu, apa bahasa Jawanya meratap itu. Nek ambien bahasa Bantene duret-duret. Duret itu Allah. Aku durung ditukokno pambianyar yang dijanjekno kok wis tinggal mati ngono. Sing anake sing mati ya Allah, Cung. Kowe tak tukakno kathok durung mbok engko kok wis mati ya, Cung. Ngomong nangis karo ngomong-ngomong ngono iku apa jenenge? Kok ana sing iso cara Jawa iku piye? Nah, aku cara Indonesia ya, aku cara Indonesia meratapi kematian itu. Nek bahasa apa makna gandul duret-duret ini kan dudu bahasa sehari-hari. Kowe muni duret-duret sing ngerti sapa? Apa jeneng? Biasanya bahasa Jawa itu lebih kaya dari bahasa Indonesia. Nek bahasa Indonesia ya ono, bahasa Jawa mesti ono. Nek kowe gak ngerti ya mergo kowe ora ngerti ngono wae. Ora kok gak ono bahasa Jawane. Nek gak ono ya duret-duret iku wae. Berarti itu ada beberapa orang disewa mbek orang yang supaya ketahuan dia itu orang terhormat. Keluargane mati ono sing nangis. Iku sing rental iku ya nangisnya ngenteni ana tamu. Ana tamu. Meratap-ratap ketika ada tamu. Engko tamune wis lunga meneng neh. Jagongan ngombe-ngombe, mangan roti. Tamune ya lucu aja deh, tapi ya itu adat piye tradisi mereka. Lah iku mergo nduret-nduret iku dilarang, mek Kanjeng Nabi gak pareng. Iku karena itu mencerminkan ketidakikhlasan. Mau iku wong titipane Gusti Allah. Dijaluk kok gembor-gembore kaya ngono. Iki gak iku ikhlas sampean. Gak oleh. Malah zaman sahabat Umar. Oh iku cangkeme sing nduret-nduret sawuri lemah. Iku anu lemah cangkeme ben meneng.
Nah, tapi Kanjeng Nabi itu memberi keringanan, artinya dibolehkan nikah li Ummi Atiyah. Ummu Atiyah itu seorang sahabat perempuan sing luar biasa dari Ansor ya. Ummu Atiyah itu lakop kunyah. Kunyah itu lakop ya. Kunyah. Wong Arab punya tak kandakno nek wong Arab ku seneng disebut kunyah. Itu panggilan kehormatan. Kalau orang itu sangat dihormati kan, sampai orang lupa nama aslinya. Kayak sahabat Abu Bakar itu sapa cek jenenge. Dipanggil kunyah itu Abu Zarin. Ini juga gitu Ummu Atiyah. Asmane dhewe iku wong do lali atau orang ngerti. Beliau itu asmane Nasibah. Wa fi riwayatin Nusaibah bintil Haris ya. Dia apa namanya? Seorang mukminah senior. Karena beliau termasuk beberapa orang Ansor yang baiat kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pada waktu sebelum Kanjeng Nabi hijrah itu. Dia orang itu. Orang penting. Dia bukan hanya senior di dalam keimanan, tapi beliau juga faqihah, ya, mengerti ilmu. Beliau juga pejuang. Qalat ngendika sapa Ummu Atiyah, lama nazalat hadzil ayah, bareng tumurun apa iki ayat yubayyinaka. Ketika perempuan-perempuan datang kepadamu, yubayyinaka, mbeat perempuan-perempuan iku ing sira Muhammad, beat janji tidak akan itu beat itu, atau janji akan itu beat. Yubayyinaka rujuke ning ngene wedok-wedok nisa ala alla yusrikna ing atase yen to ora nyekutokno Gusti Allah, ora nyekutokno ya wedok-wedok billahi kelawan Gusti Allah saean ing apa-apa. Wala yasrikna lan ora nyolong, wala yasnina sak teruse ila qaulihi wala yasinaka fi ma'rufin lan ora ndurakane ing sliramu fi ma'rufin ing dalem ma'ruf. Dikongkon apik kok ora gelem iku ndak oleh. BAT gitu. Itu termasuk diantaranya Ummu Atiyah ikut. Karena itu beliau terus nyelani Kanjeng Nabi. Jadi nudono perempuan ini cara saiki ya aktivis ya. Oh itu melok nih gini rombongannya orang-orang itu yang pada beat Kanjeng Nabi. Tur ora trimo ngono Kanjeng Nabi maos ayat itu beliau qalat. Jadi ono komentar bareng ngene. Qalat matur sapa Ummu Atiyah. Jadi ketika beliau menceritakan tentang pembeatan turunnya ayat yubayyinaka ala alla yusrikna billahi syai'an wala yasrikna wala yasnina saturute mau wala yasinaka fi ma'rufin, berarti tidak boleh kalau Kanjeng Nabi ndhawuhi apa-apa enggak boleh dilanggar. Ndhawuhi aja nduret-nduret, jangan meratapi kematian, ya jangan dilakukan. Karena itu beatnya itu.
Tapi itu tidak disebut, hanya disebutkan secara gemblengan walayaksi naka fi ma'rufin. Tidak durakani, tidak melanggar apa-apa yang diperintahkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek diperintahnya ya kudu dilakoni. Nek dilarang ya kudu diindek ya. Itu gak boleh. Yaksi naka fi ma'rufin. Iku iso matur iku nalika itu tumurun Ummu Atiyah itu matur. Karena minhu di dalam cerita ini ya, ini kan yang cerita kan beliau sendiri. Qolat itu qolat Ummu Atiyah. Ini hadis sahih riwayat Imam Muslim. Ketika tumurun ayat hadil ayat saat terus iki mau qolat ketika akeh sapa Ummu Atiyah karena minhu mas ono minhu saking apa yang ma'ruf itu an-niyahah. Yang ma'ruf kan termasuk jangan kalau Kanjeng Nabi mengatakan layak sina fi ma'rufin. Perempuan-perempuan itu tidak boleh mendurakai Kanjeng Nabi di dalam ma'ruf. Antara lain tidak boleh didurakani kan larangannya Kanjeng Nabi tidak boleh niyakah itu. Kalau Kanjeng Nabi ndawuhi tidak boleh meratapi orang yang mati, kok meratapi? Berarti itu yaksina fi ma'ruf. Mane dawe Sayyidatina Ummi Atiyah kana minhu ae min ma'ruf sing dingin tiga ning ayat itu. Meninggalkan niyakah itu ma'ruf yang dilarang oleh Kanjeng Nabi. Jadi tidak boleh dimaksiati, tidak boleh didurakani, tidak boleh dilanggar. Tapi Ummu Atiyah matur karo Kanjeng Nabi. Fakultu. Jadi beliau menceritakan pada saat ayat itu turun ketika disampaikan pada saat Kanjeng Nabi membaiat orang-orang Ansar termasuk Ummu Atiyah di dalamnya. Ketika ayat itu dibaca padahal niyakah itu termasuk bi ma'rufin. Beliau matur, "Ya Rasulullah, duh Kanjeng Rasul, illa ala fulan." Kejawi meratapi ali fulan nggih, keluargane fulan nggih. Ngono ngenyang lah. Ndak boleh meratapi orang mati terus Ummu Atiyah iki ngenyang. Kecuali meratapi keluarganya fulan nggih. Ora maksudnya apa jenenge illa ala fulan. Lho kenapa? Soale fa innahum kanu as'aduni. Fa innahum mongko sedune alu fulan kanu ana ya alu fulan niku as'aduni. Nate membahagiakan kula. Kula pas menderita ki ambake tulungi kesengkek sih tulung. Oh iki ambake membahagiakan kula fil jahiliyah dalam zaman jahiliyah. Zaman jahiliyah niku ambake saene mboten karuan. Lah nek keluargane niku membahagiakan kula mbiyen niku. Lah kula kan mboten enak nek mboten bahagiakan mereka. Duret-duret itu kebahagiaan orang yang kematian itu keluargane fulan ana sing mati kok orang sing duret-duret wah dia gak karuan menderita. Jadi Ummu Atiyah ingin membalas budi tiang-tiang niku keluargane fulan niku biyen nanti membahagiakan kula. Kula kepengin bahagiakan kiambak. Nalika wonten sing pecah kula tak meratapi ben mereka bahagia. Rak pareng Kanjeng Nabi. Jadi iki ngenyang lah. Pala budak kula kedah min an usidahum yen to membahagiakan kula ing alufula.
Faqala mongko dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam illa ala fulan. Jadi ada keistimewaan untuk Ummu Atiyah meratapi ahli fulan karena alasan itu tadi. Mulanya di kandana termasuk khosa'ise Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu mengecualikan orang seperti Huzaimah boleh bersaksi hanya sendirian, tidak usah dua. Termasuk memberikan keistimewaan kepada Ummu Atiyah ini untuk meratapi ahli fulan. Wa min dzalika lan iku termasuk mengkono-mengkono khosa'is keistimewaan kekhususannya Kanjeng Nabi. Orang lain tidak boleh. Tarkul ihdad utawi tinggal berkabung. Berkabung itu dibatasi, iku sing mati sapa? Wong tuane semene. Ini ada hukum khusus li Asma binti Umais. Asma binti Umais ini perempuan yang luar biasa. Dia itu aslinya nenggene apa jenenge dibuat contoh pengecualian berkabung. Itu apa jenenge Asma bin Umais itu kan garwane Ja'far bin Abi Thalib. Ja'far bin Abi Thalib itu dulure Ali bin Abi Thalib, termasuk minal awail di dalam Islam. Ketika disia-sia karo wong jahiliyah Mekah, itu Ja'far tidak kuat hijrah ke Habasyah. Itu orang pertama yang hijrah itu sebetulnya ya Ja'far ini, suaminya Asma bin Umais. Tapi kemudian wafat. Punya anak-anak kecil, suaminya Ja'far bin Abi Thalib wafat. Itu karena budi pekertinya, kebaikan budinya sahabat Abu Bakar Siddiq. Terus dikawin sama Abu Bakar Siddiq. Enggak lama terus dikawin. Ini ono rondo anake cilik-cilik. Isih cilik-cilik. Terus di rumati dikawin karo sahabat Abu Bakar Siddiq. Jadi sakwise digarwa Ja'far bin Abi Thalib iku digarwa karo sahabat Abu Bakar Siddiq. Kelak ketika Abu Bakar Siddiq wafat, Asma bin Umais ini digarwa karo Syekh dulure dhewe Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Jadi IP ini ketika Ja'far meninggal dikawin sahabat Abu Bakar wafat dikawin karo Ali bin Abi Thalib. Ini Asma bin Umais ini diberi keistimewaan pada waktu wafatnya Ja'far bin Abi Thalib, dikai keistimewaan untuk ikhdad berkabung. Akhraja Ibnu Sa'din an Asma binti Umais, dari Asma sendiri, ini sumbernya hadis. An Asma binti Umais qalat, ngendika sapa Asma lama usiba Ja'far, nalika wafat sapa Ja'far bin Abi Thalib. Dan musibah tenan kematiannya Ja'far bin Abi Thalib, terutama bagi Asma bin Umais. Makanya beliau menggunakan istilah usibah.
Ketika itu qala li Rasulullah ndawi limarang ingsun sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam tasallabi salasan. Tasallabi itu talbasus silab, ya. Silab itu pakaian putih atau hitam untuk berkabung. Ning barat itu nganggo ireng-ireng biasanya, ditiru wong Indonesia barangku. Nek takziah terus nganggo ireng-ireng itu silap itu. Dan aslinya hitam-hitam atau putih-putih itu pakaian berkabung. Jadi nek tasallabi berpakaianlah hitam atau putih, berpakaian berkabunglah kamu, ya. Tasallabi salasan telung dina wae. Berkabung. Itu jane itu pakaian gitu, pakaian berkabung itu hanya untuk istri atau anak pada orang tuanya. Kene kan ora pokoke sapa ae sing duwe pakaian ireng ataupun terus dienggo wae. Dulure cek ora. Berkabung itu gak berkabung jenenge. Berkabung itu ya dulure ta bojone. Tasallabi salasan. Ping 3 dina ae. Sumasna'i masyita mongko berbuatlah kamu apa berbuatlah itu bahasa Jawane apa? Kowe wong Indonesia rada angel bahasa Jawa. Apa berbuatlah iku? Wah, kowe wong Indonesia kowe ora Jawa. Ditakoki cara Jawane berbuatlah. Nglakonana sira masita sing karep sira. Artine apa jenenge diberi kesempatan untuk berkabung 3 hari. Bariku wis kowe kena apa itu Asma bin Umais. Termasuk kekhususan Kanjeng Nabi menentukan hukum khusus kepada orang tertentu, kayak keistimewaan kepada Asma, kepada Ummu Atiyah, dan juga wa min dzalika an iku setengah saking mengkono-mengkono khasaise Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam al udhiyatu utawi nyembelih korban bil anak kelawan cempe durung setahun. Cempe durung setahun dinggo korban. Iki khusus li Abi Burdah bin Nayyar. Sekali lagi Abi Burdah itu kunyah juga lakop. Ya. Karena orang Arab sekali lagi lebih suka disebut kunyahnya. Namanya sendiri Hani, ya, Hani. Hani bin Nayyar, di kunyahnya Abu Burdah bin Nayyar. Tapi terus dikomentari karo Alif wa fi tibari dzalika khususiyah khilafun ana khilaf. Niku ing dalem nganggep mengkono-mengkono mau udhiyah bil anak kanggo Abu Buraidah bin Nayyar dianggap khususiatan sebagai kekhususan khilafun utawi sehono perbedaan pendapat. Ya, ada yang mengatakan itu bukan khususiyah, mergo ana sing kena kurang setahun. Boleh saja. Ana sing ngandakno nek duwene iku ya ora kepengin korban mau duwene iku durung sampai setahun. Tapi nek mbeleh iku. Wa min dzalika setengah saking khosaisul Rasul sallallahu alaihi wasallam ingkahu dzalika rajul nikahake wong kae.
wong kae. Jadi itu soalnya populer orang ini. Jadi ini termasuk etika ya. Orangnya ini nembok cerita wong jenenge barang wonge iso isin. Jadi hanya disebut zalika rajul. Ora kaya kowe malah diceplosno nah. Sebut nama. Lu ngisin-ngisin wong enggak. Engkau zalika rajul. Orang itu loh yang dinikahkan Kanjeng Nabi itu. Dinikahno bima ma'ahu minal Qur'an. Bima kelawan barang ma'ahu kang sartane zalika rajul minal Qur'ani saking Qur'an. Masuk. Sekali kesimpulan. Ana wong wedok kepengin dia dirabi Kanjeng Nabi gak kersa. Terus barang gak kersa terus ana sing ngacung kula mawon. Sukarela lah dene meh ngawini wong wedok kuwi. Lah, kowe ndek apa? Anggo mas kawin. Mboten gadah. Ya jajal mulai mbok menawa ning omah duwe apa ta apa kowe. Mulai ning omahe golek-golek gak ono apa-apa. Mboten sesuatu yang berharga kangge mas kawin. Masuk ali-ali mesti ya gak duwe. Ali-ali mboten gadah. Jadi ali-ali mesti sekrup ra iso lho. Ora duwe. Dadi wis banget ora duwe. Mulane dirahasiakno jen zalika rajul ngono wae. Ya sakake wong kepengin kawin. Ora duwe apa-apa nggo mas kawin. Ngantek ali-ali mesti ora duwe. Lah ngono kok kepengin kawin. Iki padha karo kowe bloko wis. Ora di apa-apa. Golek mas kawin saya. Lah wong iki untuk keistimewaan kok bareng ditakoki Kanjeng Nabi muni ora di apa-apa, termasuk ali-ali pesi ora duwe. Nah, kowe ndek apalan apa? Surat Yasin nggih hafal kok. Lan Yasin, Tabarok. Sing adaan-adaan iki lho dihafalno. Lho iku kowe hafal luar kepala? Nggih. Ya wis iku ae. Iku marahno bojomu. Iku ana jenenge mahar rupa mulang bojone nganggo surat-surat Quran. Terus iku dienggo bakasan ning gone ahli fikih, ana sing olehno, sing ora. Nek sing olehno iku isih berdebat meneh. Iku nek ditentokno surate kenek apa gak. Ana sing gak kenek nek mau apalane dik tok. Nek Quran ya Quran ngono. Walhasil iku asal usule iki. Zalika rajul iku. Sing gak disebut namanya. Wong ora duwe apa-apa iku kawin. Lah terus diturunno dawuhe Kanjeng Nabi waqala lan dawuh Kanjeng Nabi la takunu li ahadin ba'daka mahron iki sing makna wong terus gak oleh. La takunu ora ana ya surat minal Quran mau li ahadin kanggo wong suwiji ba'daka sakwise sira mahron dienggo sebagai mahar. Ya wong iku tok sing entuk keistimewaan, kowe engko ora kena. Oh enak temen. Bimahri wadduha. Wah, kok enak temen. Jogel mau betul. Iku mergo ana dalil mahar itu harus minal amwal. Minal amal. Makanya aku gak pati setuju ana mahar mukena. Ada wati sholat. La ilaha illallah. Aku gak ini memprovokasi cawe-cawe. Ya gelem. Regane pira jadah iku.
Sajadah tok bloko-bloko nggo mahar. Itu minal amal, sajadah mbok anggap amal itu ya keterlaluan kowe itu ya Allah. Ya paling ora ya sepeda motor lah. Sing jenenge ampal iku oh sajadah kok minal ampal iki. Ini padha karo kathokmu. Regane kok pira iki. Malah kadang-kadang oleh-oleh kanca kaji ngono wae. Mbok nggo mahar wis keterlaluan tenan. Sing wedok yo gelem-gelem iku. Aku dadi wedok emoh. Ya kowe nek ning Arab kono wah dadi Joko tuwek kowe. Mergo ana tarife. Tarife mesti di atas mboke. Di atas mboke kok 5.000 real. Anake ya kudu punjul lah paling ora 750.000 real. Lah luwih parah neh nek mboke luwih ayu timbang anake. Mahare luwih larang wong ora pati ayu. Itu ning kene paling enak, mulane akeh wong Arab kawin kene. Istilahnya ning Arab kono ning Arab ning Indonesia iku wis enak. Komsa rupiah halan. Nek ngledek wong Indonesia Rp5 halal ini. Ini malah nganggo surat minal Quran. Tapi enggak boleh li akadin ba'da. Sakwise awakmu iku rajul sing enggak disebut namanya mau. Mulane wa fi tibari dzalika khususiyah khilafun. Iku ing dalem nganggep mengkono-mengkono mau apa jenenge memberi mahar pakai surat minal Quran dianggap khususiatan sebagai keistimewaan, kekhususan. Iku khilafun isih khilaf di antara ulama-ulama fikih. Ana sing membolehkan, ana sing mengatakan itu khusus. Ya ndak, semua orang boleh ya. Ya kowe ya mesti milih mazhab sing oleh iku mau. Mergo bandamu apalan Batuha jenenge. Wa annahu sallallahu alaihi wasallam kana yu'aku kama yu'aku rajulan. Itu juga kekhususan Kanjeng Nabi ya Allah. Wa annahu lan stune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku yu'aku. Yu'aku itu demam yang sangat sing sange ndrodok sampai sakit. Yu'aku. Demam yang nemen kan ngono. Didemek panase ra karuan tapi rasane iku madheme ra kan ndrodok ngaten. Wong panasene kok ndrodok. Gak ngrasakno kowe ngono. Nemen iku yu'ake. Lah iku nek wong biasa. Karena yu'aku nek Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu yu'aku kama yu'aku rajulan. Kaya dene deman keras sapa rajulane wong lur. Jadi nek wong biasa iku 40 sampai 50 derajat niku 40 iku wah wis meh step itu. Kanjeng Nabi itu dua kali lipat. 100 derajat. Bayang panas ya. Ini termasuk keistimewaan Kanjeng Nabi. Karena sakit itu nek gak menghapus dosa ya ganjaran. Mulane akeh mbiyen wali-wali sing njaluk lara. Imam Syafi'i itu gerah ambien ora ditambani. Ya iku nggo ngekeh-ngekehno ganjaran. Ning kene ya ning dukun ning alternatif ning dokter karu-karuan. Ini melane Kanjeng Nabi 2 kali, ganjarane luwih akeh timbang wong biasa. Lah iki limu dhaafati thawab.
Ya, ini istimewa Kanjeng Nabi sampai yu aku rajulani beliau itu kena limu dha'afatil sawab kanggo tikel-tikelaning ganjaran. Al-wa'ku sing disebut wa'ku dalam ungkapan yu aku tadi au aka yu aku sorope iku sing disebut al-wa'ku iku azal humma penyakit demam wa wajuha fil badan lan larane humma fil badane ing dalam badan. Jadi wong Arab itu sugih kosakata. Wajah itu ya lara, adza ya lara, marot itu ya lara. Itu tapi penggunaannya beda-beda. Jadi azal humma itu penyakit, sakit, demam. Wajah itu larane gregese katisene anak rasanya sakit itu loh, rasa sakitnya itu. Dengan kata lain alam itu juga lor, tapi dalam pengertian rasanya. Karena ada penyakit sing ora loro kan gak akeh. Jadi penyakit marat tadi tidak wajah, apa? Panu. Panu gak ono sing sambat-sambat moro niku alternatif kan gak ono. Dadi kukur dhewe ngono ae. Iku bedane, ora ana alam, ora ana wajah. Wa annahu sallallahu alaihi wasallam shalla alaihi nas afwajan. Termasuk kekhususane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam annahu sallallahu alaihi wasallam studi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku shalla alaihi nyalati alaihi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sapa annasu wong-wong afwajan secara tahap-tahap gelombang-gelombang. Fauj itu gelombang, nek afwajan gelombang-gelombang, bergelombang-gelombang. Afwajan bergelombang-gelombang. Ayo kiai-kiai barang itu biar Allah yarham Kiai Bisri itu bayang jenazah berkali-kali ada 50 kali jamaah. Di ratan itu penuh 50 kali. Diulang-ulang afwajan gak cukup nek sekali. Tapi keistimewaannya Kanjeng Nabi afwajan bi ghairi imamin. Oh, nah itu kan ini kan salat berikutnya akan diimami oleh Hadratus Syekh Yusuf. Engko gentine enak imamin neh gitu. Ya, nek Kanjeng Nabi ora nganggo imam, pokoke sembahyang wong pirang-pirang itu gelombang-gelombang pada sembahyang. Bi ghairi imamin. Wa bi ghairi du'ail janazah al ma'ruf. Wah, Kanjeng Nabi mbok dongani ing kana muksinan fasid min ihsani kurang ajar kowe. Kanjeng Nabi gak duwe elek, gak duwe dosa. Ha iku nek kowe ndongakno wong ya. Ing kana muksinan iki atas Jawa sanu. Nabi gak di dosa. Mulane wa bi ghairi du'ail janazah al ma'ruf. Wa turika bila dafnin salasata ayamin. Itu enggak boleh kita sampai lama-lama itu kan tradisine Cina. Cina iku wae nek umur sing tuwa. Cina iku nek umure tuwa dinepno pirang-pirang dina. Ben barokah kan tidak turune ngono. Tapi nek umure sing enom banggake nek dipendhem. Marai nulari ngono. Nah,
apa Kanjeng Nabi tok yang turika bila dafnin salah satu ayam. Tidak dikubur-kubur sampai 3 hari Kanjeng Nabi baru dikubur. Wa furisalahu lan dilemeki sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fi lahdihi ing dalem luang landake Kanjeng Nabi. Luang landak itu ya bagian untuk, jadi kan ada jogangan, di sana ada tempat untuk tidurnya madhep madhep kiblat mujur ngalor, itu ada tempatnya. Luang liang lahatnya kita mengatakan. Dan ini kan harus diletakno ngono ae niku lemahe kuwi. Kanjeng Nabi itu gak keistimewaane dilemehi qatifah. Urisalahu fi lahdi qatifatun. Ana kain yang dilemekkan dia untuk lemek Kanjeng Nabi. Ini makame kan. Wal amroni utai perkara loro tarku bila dafnin salah satu ayamin mafarsul qatifah wilah iku makruhani dimakruhake karone fi hakina dalam hak kita. Bagi kita orang biasa selain Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu makruh. Mati buaya dikai lemek barang. Wa annahu lan setune Kanjeng Nabi di antara keistimewaane wa annahu lan setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku layabla ora rusak apa jasaduhu jasate Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam asyarifu sing mulya sallallahu alaihi wasallam, jadi utuh sampai sekarang masih utuh. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono Kanjeng Nabi al anbiya utai pira-pira nabi alaihi wassalatu wassalam, nabi-nabi semuanya itu juga utuh jasadnya. Bahkan termasuk banyak wali-wali kiai-kiai yang utuh. Wa annahu sallallahu alaihi wasallam la yuras, termasuk keistimewaan Kanjeng Nabi setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku layu rasul ora diwaris. Jadi ketika itu mulainya ada friksi antara Sayyidatina Fatimah dan sahabat Abu Bakar karena Sayyidatina Fatimah enggak dengar ini. Enggak Kanjeng Nabi sing ngendikake Nabi itu layu rasul. Wa kadzalikal anbiya, nabi-nabi pun begitu. Kadzalikal anbiya'u alaihi wassalatu wassalam la yurasuna, ora diwarisi. Yang paling akeh nek diwarisan Nabi Sulaiman. Hah? Iya. Karena kabar ya oyo-oyoan warisane Nabi Sulaiman. Malah wong Jawa sing do golek warisane Nabi Sulaiman. Nggunya anda tuwang. Qala sallallahu alaihi wasallam, dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, inna ma'syaral anbiya la nuras. Kita Kanjeng Nabi. Inna sak temene kita ma'syaral anbiya, kelompoknya nabi-nabi ini, golongannya nabi-nabi itu lanuras, tidak diwaris. Nah, terus ya untuk umum ana warisan. Kanjeng Nabi warisane malah utang. Enggak di pakaian perangi ning gone wong Yahudi. Wa annahu wukila bi qabrihi. Dan setuhune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku wukila, dipasrahi
Bikobri ana ing kuburane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ning Madinah kono. Siapa yang dipasrahin? Malakun, malaikat. Ini salah satu keistimewaan Kanjeng Nabi, di makamnya sana ada malaikat yang jaga untuk apa? Yuballighu sholatal musallin. Untuk menyampaikan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sholatal musallina alaih, selawate wong-wong sing padha selawat alaihi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek kowe maca selawat iku malaikat iku sing nyampekno ning Kanjeng Nabi niki wonten salam saking Indonesia sing selawat dateng panjenengan. Kanjeng Nabi terus jawab. Wa sahahaulan nyokehake ing hadis iki sapa Al Hakimu Hakim bilafzi dengan redaksi innalil malaikati sayyahin. Ora kok wukila bi qabrihi malakun redaksi kaya dhuwur iku. Tapi nek nggone riwayat Al Hakim innalillahi setuhune iku kagungane Gusti Allah. Gusti Allah itu punya, artinya innalillahi punya malaikatan malaikat sayyahina yang berkeliling, sayyahina putar-putar. Rono rene sayyah. Sawah itu turis karena dia senengane keliling ke sana kemari sawah. Sayyahina keliling bil ardi ing dalam bumi yuballighunani an ummatis salam. Sing nyampekno ya malaikat mau ing ingsun an ummati saking umat ingsun assalama ing salam. Berarti ana wa sholatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Iku malaikat nyampekno niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi terus Kanjeng Nabi nyauri jawab. Wa indal Asbahani an Ammar an mungguing Imam Asbahani an Ammar iku nek sumbere saka sahabat Ammar itu pengendikane Kanjeng Nabi redaksine inna lillahi malakan setuhune iku kagungan Gusti Allah, artine Gusti Allah itu punya. Bahasa Indonesiane innalillahi setuhune iku kedue Gusti Allah. Itu bahasa Indonesia bebase Allah itu punya malakan. Setuhune iku hubungane Gusti Allah malakan ana malaikat aktahu sam'al ibadi kullihim. Sing maringi sapa Allah taala hu ing malak diparingi sam'al ibad ing pangrungane kawulane Gusti Allah kabeh kullihim sekabehane. Fama min ahadin mongko ora ana seorang pun punnya itu dari min itu. Nek fama akadun tidak ada seorang, tapi nek pun itu sama sekali. Tidak ada seorang pun. Jadi ziyadah min itu diifadati pun itu. Ya. Jadi mongko ora ana seorang pun sama sekali tidak ada. Yusolli sing selawat ya akad alaiya ing atase ingsun illa ablaghaniha kejaba nyampeake ya malak ing ingsun ha ing selawate. Jadi kowe nek maca selawat pasti sampai kepada Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan mesti dibalas dengan doa oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena ada malaikat yang menyampaikan. Ada malaikat yang kalau redaksinya yang di atas tadi redaksi ini Al Hakim, malaikat ada malaikat yang keliling
untuk menyampaikan salamnya umat dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ini yang Asbihan itu ada malaikat khusus yang bisa mendengarkan semua kawula. Indonesia, Mesir, Saudi Arabia, Amerika, ndilah dirungokno nek ana sing selawat karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malaikat ini yang menyampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi terus jawab, oh itu ngalami ning aku. Wa annahu lan setuhune termasuk keistimewaan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa annahu lan setuhune kelakuan tu'radu iku dipentokake dipamerkan diperlihatkan. Ma'rad itu pameran. Pameran ma'rad itu. Sesuatu yang ardun itu parade yang bisa dilihat orang banyak. Maknanya tu'radu dipentokake itu maksudnya yaitu diperlihatkan, dipamerkan. Apa a'malu ummatihi? Umatnya nabi-nabi enggak wong itu keistimewaan kok. Amal-amale umatnya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam itu diperlihatkan. Tu'radu a'mala ummatihi diperlihatkan kepada siapa? Alaihi ing atase Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi amalmu segala macam sembayangmu anu segala macam lah tingkah polamu itu kabeh oleh apa namanya disampaikan kepada Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iku keistimewaan Kanjeng Nabi di antara lain. Wa yastaghfir. Lan nyuwun ngapura sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lahum kanggo ummatahu. Kanjeng Nabi itu cintanya kepada umatnya itu luar biasa. Nalika engko ning gone dina kiamat itu Kanjeng Nabi itu kepengin nyafaati umat itu sampai sujud ora ndang-ndang. Wis diperintahno Gusti Allah, wis angkat sirahmu wis. Niku jek gak kersa. Jek gak kersa pokoke ada jaminan umat saya selamat. Iku nalika engko. Nalika saiki iku itu ngamal-ngamale umat itu kelakuanmu barang iku dipentokno diperlihatkan ning Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Untuk apa? Ya nek sing ora kena-kena itu jaluk nang ngapura. Apike padahal kowe nglendem ngono ae. Nglendem diurusi dimu jaluk nang ngapura. Kowe gak jaluk ngapura blas. Kanjeng Nabi jaluk nang ngapura. Ya Allah iku santri kok ngono pola ya Allah. Iku umatku ora sing ngono dapure iki piye no. Saake ya Allah Gusti jenengan ngapura. Mergo pancen didhawuhi Gusti Allah ngono. Heeh. Kanjeng Nabi didhawuhi wa'fu anhum wastaghfir lahum. Karena pangkatnya Kanjeng Nabi begitu dhuwurnya, semua di bawah beliau. Jadi tanggung jawab Kanjeng Nabi nek ana umate nyalai beliau dimaafkan. Wa'fu anhum itu memaafkan mereka. Lah nek salah mbek Gusti Allah astaghfirullah. Dijalukno ngapura mbek Kanjeng Nabi Muhammad. Oh, kok gak syukur dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kebangetan banget. Duwe nabi kaya ngono apike jane. Dia ndelok ngene iki ya wis ora ana umat Kanjeng Nabi sing sasar ning neraka ya ora ana. Jaluk nang ngapura Kanjeng Nabi. Nah, jangan. Itu kan Kanjeng Nabi kalau didhawuhi
Ning gone Quran itu kalau kamu sampai pun apa ayat itu sekian puluh apa berapa itu tidak akan diampuni untuk orang-orang yang sudah Kanjeng Nabi ya tak punjuli ya 30 gak di ngapura aku tak swidak ngono Kanjeng Nabi ku. Fakat sabata itu sudah valid. Enggak usah bantah, gak bisa dibantah, itu valid. Teman-teman tetap apa hadis annahu setuhune kelakuan laisa min yaumin ora ana hari ratu pun ana minena iki ziyadah min muga laisa yaumun tapi laisa min yaumin sama sekali tidak ada hari illa wa tu'radu 'alan nabi kejaba dipentokake diperlihatkan alan nabi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa a'malu ummatihi amal-amale umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hudwatan wa asyiyatan esok sore nek cara kene khutbah itu ya sakwise anu iku jam 7 sakwise duha barang itu asyiyatan sakwise asar barang itu ngamal pokoknya sehari penuh lah itu ngamalnya umatnya itu diperlihatkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Setiap hari wong mamin yaumin tidak pernah ada satu hari pun yang absen tidak diperlihatkan kepada Kanjeng Nabi. Semua perbuatannya umatnya itu esok sore diperlihatkan. Payak rifahum. Mongko pirsa Kanjeng Nabi, kenal Kanjeng Nabi ing umate. Iki cah iku. Bisimahim kelawan ciri-cirine umate wa a'malihim lan ngamal-ngamale umate. Engko nek gak dicireni Kanjeng ngono ning kono piye carane roh. Jadi Kanjeng Nabi pentokno ngerti. Oh, iki diapure ngene jenenge Yusuf iku. Ngono. Iku diketokno nganti saiki wis dicatet ya. Roh. Payak rifahum bisimahum. Jadi wah iki akeh selawate ning ngene. Aku iki gak tahu selawat belas. Iki selawat nek ana berkate tok. Iku ciri-cirine dititeni kabeh. Dipentokno ambek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara keistimewaan jadi umat yang nglakoni apa ae Kanjeng Nabi besok lah intine gitu. Besok. Jadi nek ana sing kelira-keliru dijalukno ngapura Gusti Allah. Apike Kanjeng Nabi niku. Eko piye cah eko lali piye. Ngantek nglakoni ngono kuwi kandhane ora entuk kok isih dilakoni wae. Gusti jenengan ngapura Gusti pancen umat kula niku pun nyedaki kiamat nggih ngoten niku potongan. Sing sak kulon-kulon iki apik-apik. Wa anna mimbarahu wa anna minha wallahu a'lam.